bocah gunung. Oke. Siap. Iki lagi kelas loro SMP munggah kelas telu. Sok ben nek rampung SMA kuliah neng isi ya. Dadi ben padha karo aku lho biyen yo neng isi. Sarjana seni berarti sampean. Dodol pentol neng ngarepe kampus ya. Ki yo. Ning kono ki sekolah menimba ilmu seni kok yo. Aku menimba air wae yo. Ya. Bocah gunung. Lagu iki sing pesen Mas Supri Kisut. Ya, lagu ini langsung di-play. Bocah Gunung. Aku tak merapat sik ning bose. Bersama KMB Musik Margo Mulyo Audio. Sembah nuwun Bapak. Senajan aku bocah gunung dolan ning gunungku ora susah hati nganggo bingung yen to pancen tresno aku Pancen isih dadi lakon dolan ning omahku ra ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku Moga-moga aja nganti gawe-gawe kelok ngondino dina beno mring robeta alah ya Ya, bariki digarap sekop-sekop kanca-kanca. Apa kowe ra kelingan? Dolan ning omahku. Ana latar padha lelungguhan gegecekan karo aku. Yo, terima kasih Cang Ganteng.
ora kelingan adolan ning omahku ana latar padha lalungguhan kagojekan karo aku Sampun, matur suwun. Bos muda Yapi. Bos muda Yapi. Suaranya apik ramu lagi kelas. Karo Mas Jolo apik. Apik kono no. Heeh. Ayo kono ditunjang dengan ada ragat tok ya. Ada Apa bakat. suara ki gawan kok Oh, iso iya, no. ragat ki lho.